sabar, sabar. Aku mek takon lho, Mas. Punya mantu jangan luar biasa loh, Mas. Ini curhatane.
piyayi supel kados ngeten lho Pak. Mas Eko curhat kadung tresno kali Mbak Manten. Kok yo ngerti yo Mas ya. Jane lo tenan lo. Semangat Mas Eko. Nggih semangat ya. Mas ya. Nanti malam ada perlombaan Mas. Ah kesel. Kan kari turune. Bisa gagal sesuk-sesuk. Lah kuwi lak kuwi. Ah kene yo ora. Jenam kok e. Padange kowe udah di manten arep ada juara. Masuk. Kaca aneh. Tresnane tekaning pati yo Mas.